Hadirin serta pengunjung sekalian yang berbahagia, pada siang hari ini permintaan Bapak ingkang punya hajat, Dewan Sudadara, tertulis kalimat besar Ludruk Taruna Wijaya, mempersembahkan cerita Selur Lanjuran Mergosono.
Abah. Monde yalah karo bener ojak-ojak enakan sekampung dia. Ada setong dua telok lancuran mergosono. Sengkoria selor lancuran mergosono. Saben sengkok keleleng keluar. Kabeh delok ologan hari. Jek serandana, jek sabrena. Kabeh ini bik sengkok. Sengkok reng blatek, sengkok reng sogi. Sogi kanca, ya sengkok sogi tret tandai. Saben sengkok atemu ambek treta, ambi kanca, kabi, kaca belebu ke baru. Ngakan apa baik? Sapa boleh sing majer? Mon benih sengkok sing majer hari. Orang tak iso. Bah, dingeding sengkok. Desa cak gondel, caeng nganggek ludruk hari. Sing nyaman. Sengkok berangkat bayi hari. Meduri. Kok bahasan meduri dah Mas. Medura. Wong lara sampeyan. Lho? Wong lara. Lho waras, Kak. Kok lara? Lek lara ndek omah sing ngene lho. Aduh, tukokno bogrek. Iku jenenge lara. Resake, Kak. Ya padha ae, Kak. Setong. Setong. Siji. Siji. Terus loro kok lara. Loro. Iya malam-malam Jumat lebokno. Lah bres rene adahe berkat brodol iki lho. Ajengeten punden awake. Nang kuburan, Kak. Kok pasan nang kuburan? Singkate nang punden iku sapa? Ngene kae. Lek awake Riko nek kono, arepe kate rono. Iya. Iku jenenge apa iku? Ten pundi? Lah! Dikandani kok. Ten pundi? Pundi? Iya modoto maneh. Aje ten pasar. Nggih. Ojo nang pasar, Kek. Lha napa? Ado, enak nang tebuan ya. Iya. Iki juragan kula. Keset awake iki. Iya blethokane aku. Gede bale. Ngenyek iki. Anjene yo gula karo kacang iku, Kek. Terus? Iya lek sing kono anjene yo gulone awake iki kacang. Iya, soalnya aku buruwe. Iya. Napa? Lenal kenal. Angsal kenalan. Ning niki kajenge kepingin kenal kali sampean. Cok suwe-suwe. Ya, sawangane lak koyo wong jahat tapi kudu mun matur diketok buntute. Lho, kok pasan diketok buntute? Tenan kudu ah. Lho yo. Kenalan, Dik. Jenenge sapa ning? Kula Siti Rahayu, Mas. Oh, Siti Rahayu. Aduh, Cek Radina ongku kek. Wong wis dikandhani Siti Rahayu ora ndang dilepasno. Dosa Kak sanes mukrime. Oh, gak oleh. Ya gak oleh. Balekno maneh, Kek. Balekno. Aduh, dibalekno, Dik. Duh, Cek cocok. Siti Rahayu lah iya, Bu. Sing dikongkon balekno tambah ngendhok. Pun sampeyan budal teng pasar. Aku tak budal teng pasar ya. Pun sampeyan budal teng pasar iki. Sing genahe, Kek.
tempeling ya. Ana wong nyawa. Aduh. Sampean iki ngincing napa ngeten iki? Sampeyan ora tau weruh bokong ah. Ora kek. Kok ana wong ayu kaya ngono kek? Ayu. Iya. Saking ayune kek. Saking Waduh ayune. lek mlaku. Ya napa? Jarene. Ngono kek. Alah aku mang petung nek petung rata wonge tau wek rondo welek. Bokonge ya muni. Ya apa, aku Bun? njaluk tekmu kek ana tekku. Aduh, Aku aduh, njaluk aduh. tekmu kek ana tekku ngono. Wong wedok kok bokonge mlaku muni. Iya kek. Lah ket mang ora kenalan. Enggak kenalan sapa jenang duwe jenang ya? Nan? Duwe jenang. Oh, jenenge winginane akeh saiki entek yan. Lho, jenang apa iku? Ya jeneng abang sing dipangan iku. Lho, iku lek bahasan jenang dodol. Iku dodol. Jenang. Jenang sing manmin muncoto sane. Jenenge. Oh, jeneng ah. Lah iya, Jeneng ah. jeneng. Ya duwe ta. Sapa? Ambul. Ambul. Iya. Ambul jenenge dikenalno tretan jenenge Ambul. Sapa riko, Kak? Selor. Solar. Lah ngogas. Kok bahasan solar? Oh, selor. Iya. Kayak wis suwe kayak yo, gak ketemu ambek Riko. Waktune wis bengi kayak. Ya terus kate bengi. Iki sing penak kayak Riko ngalor aku tak ngidul. Oh. Ayo padha nglumpuk di omahe Cak Gonder, ludrukan Taruna Wijaya. Oh, ngono. Iya kayak. Kembang sentul. Kembang sentul. Iya wis. Ono apa jono Ono pertemuan, ono perpisahan kayak. perpisahan, Iya ya, wis ya, sepurane ya, kayak. ya. Rene. Mak jare ngejak perpisahan. Awake Riko gak tau ndelok TV jam 12 awan. Yo gelek. Sing dikarak polisi iku jeneng apa? Maling. Lho lah iya. Iku wis suwe tadi maling. Kapan aku maling? Loh. Aku gelem maling gak dadi buruke ning Rahayu. Saiki sarung iku kok Riko gawa kek? Sopo kok sarung? Lah iki. Endi? Iki. Dari titip. Lho. Lek lali, lek gak lali. Ya nang rombengan. Oh, Wis, Kak, wis. sarung eleh. Ya wis, Wis. kapan-kapan. Oke, ya wis Kak. Aduh. Wis suwe. Ndak ketemu ambek tretan. Gak ketemu ambek bolo-bolo seniman. Rodok glagepan. Sing enak padha-padha nglumpuk ndek omahe Cak Gondel nek kono-kono ludrukan. Ayo Cak. Sopo sing gak seneng nyambut gawe mlantik pirang-pirang dina, pirang-pirang wulan sepi. Mapan kebeneran saiki wis kesempatan hari besar utawa riyaya besar mbene. Jalan bebas laut, Lor. laris. Mayu, Ki jauh ya. Alah. Sopo iki? Mari Mayu. Ki jauh ya. Jangan ngocak terus bener budi. Laonan lah karo ngocake tak gelem banter. Sopo iki? Ana wong ngomong urung tutuk wis bengak-bengok iki sapa iki? Wah, aku buah blas ae. Ora nyopo, ora apa. Sepurno wes-wese. Orang dia tanya, lima bukan mata haju dia. Wong awake sing ora takon to, Dok. Kok mentanya sama dia Aryo? Ari-ari yo. Dia tanya beda orang jadi ya. Tanya. Lima bukan mandra hayu. Cantik Mojo Batu jadi ya. Mosok sampean lali. Aku kata takon ambek sampean. Ya. Nah, iki dalam batu si ado, Pak.
Sampeyan lek arep nyang Batu sik ado. Tapi terus sampeyan ini nyang Batu tujuane ning kene sapa? Nang Batu iku nang daerah Tinju Moyo. Oh, Jumoyo. Terus perlune? Lah. Bu, dengar Bu. Tretan, setang anak jadi kenal nak kana si kocak si Tiro Hayu tak ya. Bungkon nanti Jumoyo Batu dari ya. Oh, alah. Dan tang anak cinta kok sorang lamar. Sampeyan iki padha lali kabeh ta? Kalau pengen di siapa? Sapa? Mosok karo aku wak lali. Ya aku iki legimen Kaperawi ya bapake Rahayu. Bu, kakek lagi me. Lah ngaku ora lali karo sampean kok. Loh Bu, dengar Bu. Lagi men Arya. Lagi main siapa? Lagi men Kaperawi. Zaman dek pengungsian campur karo awake dhewe. Mosok lali. Enggak main. Kakek setia. Iya. Nah, Kakek mek sik kadet ngoda kayak kadet ganteng. Ya pancen ganteng ben ganteng. Bojomu iki saiki ya wis ganteng mergo kesorotan Pak Rahayu. Hah? pun maca aja dari. Ngene. Sampeyan nak ya Kak sapa iki? Nurbidin. Lah, aku rebitin. Tetep aku soto dok mergo. Lho lah iya. Mosok lali. Lek langganane wedhus sapi teko aku. Yo di zaman ambek ruah. Setia perlu di kakek. Iya. Heeh. Anak abinia. Ya. Di anak kakek si kocak si Terus? jadi ya. Perlune apa? Lamar. Nglamar. Iling awake sampean. Zaman dek pengungsian, Riko karo aku lak tau janji. Iya. Lek bawa lek duwe anak ayo dijodokno. Lah pas setia, lah saiki anake aku wis gedhe. Aku eling. Heeh. Nalika semono aku jagongan karo sampean nang ngene Dinaya, ning ngene sore ringin. Betul. Nah, pancen aku duwe janji kapan-kapan aku duwe anak wedok, sampean duwe anak lanang bakal tak jodhokne, terus sampean tak jak besanan. Loh, tapi sadurunge njaluk sepuro mbek awake. Heeh. Anakku wis duwe pilihan sing jenenge Siti Rahayu lah, Bu. Ki, Bu. Lah iya. Itu jadi anak Mak Siti Rohayu. Gak ono siji loro Siti Rahayu iki ya anakku. Derek Tinju Moyo. Alah, mosok lali. Kebeneran Bu lek ngono, Bu. Ya. Heeh. Heeh. Lah timbange awake itu atus saiki perjalanane awake saiki kan wis sore ya ini. Saiki lak mumorono ya apa saiki? Ngene, wah aku karo sampean ya wis koyo sedulur, ya ta. Biyen ya wis bergaul suwe. Upama sampean perlu karo aku cukupno kene wae ora apa-apa. Oh, monde iya. Heeh. Se Bu. Ya, jaga buru. Iya. Ya, ngene. Saiki awake sampean nrimo lamarane awake aku. Iya. Nek ono ning ngene sampean gelem tanggung jawab. Iku aku sing tanggung tanggung jawab. Sebab iku ya anakku. Min. Heeh. Ki nek cari wong Dura pemogi. Ya, Nek ya. cari wong Jawa taline ombong ya, Dik. Iya. Ojo sampe utak taline ombong ya. Ya. Ya iki tak tampa ya. Wis ora usah sampean teko nang omahku, iki cukup teko aku wae, ya. Ojo sampe beda papa ku aku ya, Dik. Iya. Sampe beda papa ku aku. Wis aja kuwatir. Sepi colok kakek Miko. Ya. Bin. Ya, kakek pun tretan karo awake kanca karo aku selawase wis ini. Ya. Tapi lek ono ning ngene carok sampean karo aku. Ya aja kuwatir. Mulai mongseng. Mulai. Abu. Ayo mulai mentak mulai iki. Yo. Ayo mulai. Boleh yo. Mulai. Balik. Mulai. Jelakarane gender wes ya. Ya. Pancen nalika semono aku duwene janji, nalika aku jagongan karo Nurbidin nang ngene Dinaya ning Soringin. Iki kapan boyo aku duwe anak wedok bakal tak jodhokno. Ning senajan to saiki nglamarno tengah embong wis tak tampa idep-idep iki wis ngires pantes seduluran.
Hayu iki. Wis wayah sore kok gak mulih. Jarku lek wayahe kulak, wayahe nyambut gawe. Aja ngenteni entek. Ana apa-apa aku dhewe, aku ngene dhewe. Oh alah. Apa iki bojoku ku ya ambon? Walah, Pak. Sampeyan unan diae. Kok gak mulih-mulih? Wis jam pira iki, Pak? Sing lama-lama sih. Iya. Wayahe nyepakno bojo, wayahe maem. Dadi wong wedok iku soro ancene. Apa Pak e? Singgah ngono dhisik. Sampeyan oleh teko ndi iki? Wis singgahno dhisik, ya. Aku tak ngaso-ngaso ndek mburi dilu. Iya wis, Pak. Sambele tak tutupi kemarang. Waalaikumsalam. Monggo Bu Binara. Loh, Mbak Yu. Wis suwe gak Oh nggih, pripun kabaripun Pak Im? Oh iya, wis tambah lemu ae yo. lemu lho. Heeh, saya enggak tahu betul. Ayo. Lek tambah lemu ngeten iki Pak Rahayu tambah kinyis-kinyis. Oh iya iya. Bapake lak tambah gak mulih ta. Lho nggih, wong sakniki wanita kudu dirawat. Plakor di mana-mana. Apane sing dirawat, Je? Yo nggih awake Bu. Oh, apake? Sajake wonten napa Bu niki? Ini lho, yo. Aku iki kan dianuin karo sapa itu jenenge anakku. Ya saiki bapake sik ngomong. Oh, Pak sampean nggih. ngomong. Hah? Lah iya sampean ta. Sampean kepala keluargane mosok aku ta. Ini lho Pak Yu ya. Nggih nggih Pak. Weh, teko. Oma, tuju aku rene, aku perlu nyaketno sebulan. Oh nggih. Pisan silaturahmi. Aku kate Ya ana sanan perlu. karo Riko mbok milih ditompo. Oh ngoten. Ah, pisan wis padha senenge areke. Timbangane Mulai nuntut-nuntut. renteng-renteng. Nggih. Dadi gak pantese lek wong tuwek ibarat kendi kontong cangking bek kecangking. Ana eleke ora ura wong tuane dhewe sing dak salahe. Nggih, Ngono lho. nggih, nggih, Cek Cek. padha penake ngono lho. Lah sik nggih kula tak ningali bapake. Sama dhewe. Ate gak ono kopi lek Pak iki. Lah iya. Je gak usah kopi. Ojo repot ae, wis aja repot ae. Niku bapake wau pamit mangan tiba Oh, budal iya. malih. Oh, alah, budal maneh iki Ngeten nggih, lanjut. Pak. Nggih, Oh. saderenge Carane gak ono kopi sampean iki. Boten ngeten lho. Sakwise niku wau perjanjian kali bapake. Ah. Lek kula wonten griya, wonten napa-napa ni terus kula. Oh, ngono iya ya. Ngoten. Ya Bu, ya cocok ya ngono. Dadose pripun nggih ngoten. Nggih, napa jari kula? Mungkin kula nyampekaken teng bapake. Sing saged mutusin Mungkin jenengan. soalnya bapake medale wangsulé nggih mboten tantu ngoten. Terus apa iki diterima apa ora? Nggih kula trami, kula Oh, tampi. jadi terima ampunan Nggih. Matur suwun nek Tapi ngoten. ngene lho, Jeng ya. Nggih. Apa-apa iki ana taline. Oh nggih. Ya wis iki tak taleni. Iku minangka wis tak lamar resmi kok. Nggih. Ngono lho, Jeng. Oh nggih, nggih lek ngoten kula sampeaken teng bapake. Niku wau bapake pun wangsul terus mari ngoten mari mangan. Budal malih. Mungkin bak budal Nggih, lah jenenge malih. alur Yaden niki kok banter rame. Nggih. Kaya napa nyambut damel golek yatra. Nggih. Nggih. Lek ngoten ngeten mawon nggih rebut cinukup, patunipun nggih pun sonten. Sonten. Mangke kendaraane mboten enten, mungkin unggah maling ojek ya Oh, suwe. nggih, nggih, Wis nggih, kula Pak. pun Nggih, awakon, Jeng. nggih kula tak wangsul tak nyuwun pamit. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ngoten. Lek wonten napa-napa kula pasrah mriki mawon. Oh, nggih. Nggih, Pak. Nggih, Nggih. adate napa resmiane. Oh, nggih. Tapi Nggih. ngaten lho nggih, niki pun kula ikat, tapi jenengan ampun blenjat anu ngoten mengke pas anu kene nglamar kok ana wong nglamar diterima. Ngoten. Wis aku percaya, Nggih. percaya. Niku napa jare kula? Nggih, sampun. Wis percaya. Lek ngono ayo wis Ngoten mawon. sing Oh, ngono ya. nggih, Pak. Nggih, ngapunten nggih, Bapak pun mboten wonten. Nggih, monggo, monggo. Nggih, monggo. Selah bengi lho. Lah ngene iki piye?
wong lanang gak ono. Tapi ya apa mau perjanjian. Nah wong perjanjian biyen iki kok jarene Bapak Rahayu ya wis apa jare aku. Pak, lho teko ndi? Kulak sapi ya. Si makan sapi. Tapi kesampean ku budal nang pasar. Ngene ya, Pak. Iki sik tas ana dayo. Sampean lunga ya ora pamit. Anake dhewe iki kate dilamar wong. Beneran. Aku dhewe ya wis ngerti lek iki dilamar wong. Karek mikir tanggapane, Buwe. Lek cara-carane ya, Pak. Wong awak dhewe calon besane iki wong Jawa. Ya wong Jawa. Duro kok Jawa. Jawa, Pak. Duro. Jawa. Duro. Jawa. Duro. Yo, ngomong Jawa kok sik ngomong dura. Niku gak usah golek tanggapan angel-angel, nanggap sanduk ya. Nanggap lek perlu nekakne sogukan terbang jedor. Pak, biasane awak dhewe iki wong alus, Pak. Kok nanggap sobukan? Alus sapa kok? Ya nanggap lodro. Wong alus. Lek nanggap lodro iku keliru. Lho, Pajake kurang. Oh iki pajake kurang delon. Gondel ora melok manjak kuwi. piye to, Pak? Biasane awak dhewe iki wong Jawa. Sogukan. Lodro, Pak. Sogukan. Sita. Kon niku kok ngengkel ludruk wayang iki lho. Gae kon niku lho karepmu ya apa? Oh alah, Pak. Wong aku ki nrimo besan. Lah yo, terus Iki teko Pak Sarip ambek Bu Sarip. Kon iki mumet mendem semir kaya apa? Loh, kok mumet mendem semir? Aku ki ya wis nampa lamaran. Loh, ya apa sih, Pak? Cari perjanjian piye? Calon besanku ki aku wis janji karo Kang Nurbidin. Iku langgan aku tuku sapi, tuku wedhus. Kepiye, Pak? Lek koyo ngene. Lah iki lho. Ora percaya, emang jupuk iki emang oleh-olehku emang. Ya gak, cukup dhewe. Wong aku ya iki olehku kok. Piye sembol? Bapakmu kok muring-muring ae, bek darah tinggi. Bu, wong lanang kok nyambut gawe mbok disuguhi omongan sing atos, Bu. Ibarate mboten enten kopi teh-teh, mboten enten teh banyu putih. Bapak ini nyambut gawe sing digolaken kaya iki sampean. Empuk digegeri. Persoalane napa ngeten iki? Persoalane. Lah ngene iki ibumu mosok bener Ambul. Ya. Aku sebagai presiden rumah tangga. Perdana Menteri rumah tangga. Nah, terus ibumu perdana menteri. Terus saiki nomah nampa lamaran tanpa memberitahu utawa weruh karo aku. Ibu salah apa bener? Ibu nerima lamaran. Sampeyan mboten dikandani. Salah sampeyan, Bu. Lho kok nyalano aku kan, Bol? Sampeyan iki duwe anak niki lak mboten ijen. Nggih. Tanpa di ces kali bapak sampeyan mboten duwe anak. Ya gak dadi, Bu. Anak sampeyan mek sitok. Iya. Sampeyan trimo lamaran tanpa ngelalui kali wong lanang. Bapak ibaratnya res wali, manten wedok tanpa wali mboten iso resmi, Bu. Tapi Bol, aja nyalano aku 100%. Bapakmu ya kliru. Wong Rahayu ya saelek-eleke ya duwe gobok. Nggih. Lah bapakmu iki nrimo lamaran ana tengah embong apa ya pantes? Bapak nrimo lamaran? Padha nrimo lamaran teko tengah embong. Mboten dijak mulih. Gak dijak mulih wong Rahayu. Salah, Pak. Bul. Lek jare aku ya gak ngono, Bul. Senajan aku tak trimo ngendi ae, ya toh? Trimo lamaran ngendi ae, aku lak kuwasa. Aku presiden rumah tangga, wong ngerti sampean kuwasa niku anak sampean. Ibaratnya manuk sampean duwe kurungan. Kurungane niki sampean kali ibu sing gawe, Pak. Lah kok sampean nrimo lamaran nek tengah embong iki lho. Iya ya. Pun, sakniki anak sampean pinten kabeh? Situ Lamarane loro. Napa kajenge sampean tugel anak sampean? Ya ojo Bol, eman-eman Bol, anakku ayu-ayu kok kate ditugel. Kon tak dadekno saksi pinangka hakim. Anakku mek sitok dilamar wong loro, ya toh?
sarene waktune ya sore. Nggih. Iki celuk anakku. Oh, Kongkon milih, lek milih iki berarti gelem karo lamar aku. lek berarti gelem niki dibentuk panitia. Ah, Nggih sih. ya. Ya. Kapan ngajak? Gambar rosokan mikir pojokan. Niki tanggung jawab kula, sampean mboten oleh melok-melok. Niki urusane panitia. Urusane panitia pun sampe melok-melok. Pun melok-melok. Timbangane tengah kosong kula iseni peci kula. Lek ning Rahayu mungkin mele niki dagangan sampean payu. Sampean duwe mantu sarip. Ya, Bun. Lek ning Rahayu mungkin mele niki glempo sing bulak niki. Ya. Dagangan sampean payu, sampean duwe mantu selor. Jelas milih iki sih. Ampun kesusu. Cari sapa? Mungkin lek ning Rahayu mele sing tengah. Berarti kula dadi bojone ning Rahayu sampean kali kula nyeluk maratuwa. Walik, Bun. Walik. Kula nyeluk maratuwa. Berarti aku duwe mantu awakmu. Nggih. Ya mandar muga ora milih iku. Oh, mpun ngoten sampean. Lah lek ngoten nggih kula ora tarit niki. Lah duwe mantu kaya garangan. Neng. Bol oleh kipret mari Niki. Bun, piye, Bun? Aduh. Durung sampai dipilih soal kuwi mloro dhewe jan. Aduh. Mendagane entek 3 dina apa enggak ya iki ya? Jam mundhok kok sik sementara iki cek kuat. Piye? Kate stylane. Niki enten barang kabeh 3 ning. Iya. Milih niki oleh. Milih niki oleh. Tapi sing paling enak sampean milih sing tengah. Lho, kok iso? Nggih. Lek sing tengah iku enak tenan. Lek milih sing niki, lho gak bahaya toh. Boleh sampean milih. Delok iki lho. Lah apa kok niku? Delok iki lho. Kok delok niku? Nyabut. Mane eleke. Kok sampe lek joget. Atuh to. Oh, baik kula dipilih. Pilih napane? Lamaran kok kaya tonjokan kok gondel ngene. Wis ya, Bun. Jenenge panitia lek wong arah kudu legowo. Iki lak tonjokan kok gondel lah iki. Iki bahaya iki. Wis balekaken, pun Bu. Ya, Bun. Mekas maesan papat. Loh, kate gawe apa, Bun? Halah wong lamaran balik gak urung mesti dibeleh wong. Ini, Bul. Oh, ya ojo, Bun. Pak baturku. Minangka batur pengembating pitutur. Waduh. Iya toh? Ate njauk tulung paling iki. Oh. Sopone sing tak jaluki tulung Lah ora aku. Njauk tulung gondel ya repot. Iya. Gondel ngono lanang ora oleh gondelan. Ya. Terus yo napa nih? Iki lamaran iki balekno. Sing trimo sinten? Sing napa aku? Lah sing balekaken? Awakmu. Ora kiri. Tolong, Bun, tulungono bapakmu. Lek kon gelem balekno iki engko bayaranmu tak tambahi. Wah, lho balik lamaran dibayar lho, Pak. Engko lek aku ora nambahi, ya Pak Gondel kok nambahi, ya. Pokoke presete iki. Nah. Oh, alah ndak anak wedok sitok dijolo gedang. Gedang iku deget karo Ah, wis domane anake payu wae. Nggih, Pun, kula balekaken. Carane ya napa nih? Nah, carane awakmu mlebu. Mlebu. Kula nuwun. Nuwun. Lek wis kula nuwun sadurunge awakmu ngomong balekno lamaran, takono dalan trabasan dhisik. Damel napa nih? Persiapan melayu. Melayu ini cek gelis. Iya. Kula sing jangkah, montengin telolor gulu pedot. Ya gak ngono, nyontek nek dicekel lah. Awakmu ngomongnya sambang do. Aja cedek-cedek.
Kantong supal wong akal, Bu. Nggih pun. Waktune pun rada sore. Ya wis saiki. Niki sampean budal nang Bendo, nang pasar Paki Saji. Ya. Tuku kemaron anyar, lawon putih 5 meter. Ya. Damal templek. Lah gawe apa? Lho, pasang gini. Oh, ngono. Maron sampean iseni banyu. Heeh. Terus Sampean tuku. Lampu templek sampean jumet. Ya. Maron ditutupi lawon putih. Ya. Sampeyan titeni. Lek banyu ten nggih jero kemaron kocak kacik kula berarti geger kali Pak Nurbidin. Tapi sampeyan titeni. Lek kemarone sat Tegese bocor. joget biyen, Bos. Weh, lha nggih. Ya ampun, Bos. kae kok. Lah sampeyan teng riku. Kula kajengi Buddha. Ya. Nggih. Wis tak sangoni selamat. Kalau, Kok Bos. niku ana ae kok apa? Sik gae Bu. Rasane nek tak tinggal kok karo ambul ono apa-apa iki rasane. Aduh, lek kelompok ambul gak dadi wong. Ngene Bu. Gak dadi wong. Sarene iki wis ambul wis tak pasrahi tak kon baleni lamaran. Ora liwat ambul didongakne slamet, muga-muga kalis ing sambikala ya. Ambek ayo cepak-cepak, Pak. Ayo nang pasar wong awak dhewe iki kan. Ya. Ya. Dadi awake dhewe aja wedi karo pengaruh ya. Ya. Aten duwe kae suasanane adem enak atene. Muga-muga lek duwe kae tak tanggapno lodruk. Tak pacok konku melo-melo. Oh, iki promotore Mega Kasar rupane. Yo ngene iki rasane dadi wong penak iku. Sepisan mangan ndak kurang-kurang. Kepingin soto karek nyeduk. Kepingin sate karek nyodot. Pas ngecapi gak iso, untune entek soale. Oh. Yo opo rasane wong ngene iki jene. Muga-muga duwe gawe sing sepisan lancar kanuk lang-alang. Kaya cak kondel. Aman mun ngaria. Edi mambo, ada. Kaya krungu suarane wong. Masuk. Masuk. Lajeng Jo. Lajeng. Lajeng. Lah kok pas melayu apa ya sampeyan? Lajeng. Oh lajeng Arya masuk. Lah, ya, pun lajeng wong Turo, lek wong Jawa jenenge masuk. Masuk. Lah, longgolong Jong. Longgolong. Rusuh yo. Lah kok pas rusuh? Lah longgolong. Longgolong. Lah kok pengen ngono tok? Apa abae sampean longgolong desor? Longgolong iku cara Madura, mun cara Jawa longgu.